audio sik ya. Iya iya iyo, iya iya iyo. Kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani sing joget rada mundur wong 29 ndesuk wae monggo aja sama irama sik yo bose aja ngantuk tombone anget gak aneh lho Mas gak kayak biasane karo aku duh wong ayu pepujanku hatiku tak sah nunggu balikmu yo rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani masukin nggih Pak? Nggih